liyane wis kupluk tak iringno ya tepek. Assalamualaikum, salam pundi Surabaya. Napa butuh sampean? Busali sampean dalaken kesaktian sampean. Yo napa bisane warung kula niki laris? Gampang. Asmae ono telu. Siji regoe cok larang-larang. Loro masakane sing enak lan sedep. Sing nomor telu tidak bisa ditawar, pelayanane sing bagus, tolong golek sing nunggu rada ayu. Wis gawe iklan nang GTV, gawe iklan nang TV 9, nek telu iki dilakoni, warunge laris. Cok jajak klasik Sekermania. Sak kiai-kiai ne bulet to ngono. Siji regoe cok larang-larang, loro masakane sing enak lan sedep, telu pelayanane sing bagus, goleko sing nunggu bodine standar. Usahno bodine sing standar supaya sampean betah melek goleko wong wedok sing susune nek nyendel goblok. Insya Allah ben sarapan aku merono. Gosipul merono. Apa? Cok wong lanang sing sehat, normal, waras, mesti seneng delok wong wedok ayu. Nek ana wong lanang